sing Lembang sinden Mbak Lucy ben Buget. Sapa jenenge? Mbak Lucy jan kaya Meli Guslo. Mbak Tuti. Mbak Tuti kaya Dian Sastro Warsena. Joko Warsena. Dian Sastro. Lanang po. Nah iki kompak lagi kena jogete padha apike. Lah wingi kae Umi ngetutne Lisa malah mesake dhewe. Iso menggeh-menggeh deh. Lah iki gebak lagi iki. Dek Umi nggih maju pindah to ya. Heh? Dek Umi nggih maju pindah. Nah niku diajari sampai bawah, Ndek wau njaluk waras sampai bawah. Oh, ya ngono. Ayo ora apa-apa. Ayo. Oh, ora apa, Kene nang tengah. Senengane makane kancane. Apa-apa. Kancane dipikirno. Iya. Apa-apa. Nah, ngono. Penak-penak. Saiki penake anu Mbak Lucy tengah no. Sing tinggi panutan dadi wong nari wong joget dadi herdere sampean. Kok waduh kasu. Halo sing ngajari. Mas aku asu gede. Dadi apa ke jenenge? Leader. Leader. Kok herder. Iyalah. Ngersakne napa, Pak? Oh, sing galak no. Lewung, ya, nggih. Oh, lewung nggih. Hae. Gitu Yo, ngajen. Niku teles lho Mas ngadapi niku nyepepo kat wau lho mboten. Napa? Cuman Mbah Kung niku lek mirsani Wah, wayang. nggih. Wis sepuh nyawang jenengan apa mesti mbayangne wis cara kerupuk ya kemremes men to ya. Mangga lewung digarap gedruk kan. Tek duduk. Wale. Duk tek. Oh iya nek. Nono ding. Ayo, mangga. Ya ca, lewung dados. menyebabkan haram di sini. Sampai bawah, Unti Mbak Tuti ra kelar aku. Sampai bawah. Lah umi makan ning dhuwur ora iso medhun kok. Aku lho yo nyangsang ning dhuwur ra iso medhun.
Yuk. Sabda pecita lalu si para boy
Terima kasih Mbak Lucy, Mbak Tuti, Genduk Umi. Wah, kan. Nggih. Ngawine pundi Mbak Wanda? Nggih. Kok Pripun, Mbak? Ngawine pundi? Ngawine. Nggih. Anu. Kula jaga raga, Pak. Oh, jaga raga. Dadi semen ngidul sian nggih. Nggih, widul. Iya syukur. Lah, terus sampean kuliah ning isi semester pinten? Semester gangsal. Semester 5. Nggih. Oh, jurusan? Jurusan karawitan, Pak. Heeh. Ya wis duwe pacar. Dereng. Kowe iki ngono ki jane mung tak tes. Aku ngerti lek pacarmu ki anake Resi Durna Sang Swatama. Ayo. Ayo. Serapopo nggih semangat kok. Heeh. Bu Kesi mbiyen SMP kelas 1 ndek pacar. Ayo. Kuwi kemajuan kuwi. Ayo. Ya nggih spirit nggih semangat. Lek wong pacaran ki cara ning isi utawa ngendi wae aja banget-banget lho Nduk tenan. Lek pripun, Pak? Lho, sing wong rabi wae pegatan pirang-pirang apa nek gur pacaran. Nah, nggih. Mula yen tresnani karo wong lanang iki aja sepenuh hati. Lek pripun? Ya setengah-setengah wae, yen sepenuh hati engko tegese Gusti Allah ora uman. Nah, ngono kuwi. Ya wis, pancen tresno ya tresno ning biasa wae ngono. Pamane kok dadi upamane upama lho, upama kok terus pacarmu selingkuh apa piye, lek keloro-loro ora nemen-nemen. Nah kuwi. Lek cintamu terlalu bruk metutuk, anggere sing lanang selewengan atau selingkuh, walah sampean iso kuru dadak iku. Ayo. Ngangge bawa ya, Nduk? Nggih, Pak. Apa bawane? Sinom lo gendang, Pak. Wah, lah iki coba kaya apa? Kan. Sinom Gundang Rejo. Ayo. Lo Gundang Rejo. Ayo, Wanda, Wahdana. Ayo, coba. Tak rewangi lara Tarewangi apa? Lara lopo, Pak. Lara lopo. Lah urung-urung kowe bar tak kandhani lek cinta iki aja 100% malah lara lopo ngono kuwi. Aja eman-eman wong wedok iki sing gembira ria ngono. Wong tresno iki wong jenenge wong pacaran butuhe seneng lek entek-entekane gur lara lopo ya abrak apa. Ambok tuku wae. Kok iso tuku, dituku. Wong tembang kok malah dian. Aku apal karo bakok anggrene anyar mending ngono kuwi. Ayo penak pancen nyawang Wanda karo ngemil walah wis. Iya. Mau teko ya rada telat nang Pak Sepeda Motor ya mripate ya tangi turu. Berarti mau ning perjalanan ya turu kita iki. Dhewe mengapal dalane kok Sukarjo Ninjatan saking apal iki ya. Karo merem iso ora. Ya ndak kelangan ngeng. Jebul tresnamu Sedih ngono kan malih sampean le nyuwara malih keder malih. Lagi, Pak. Dedeg kula. Mula aja terlalu beban. Ngomong pepacarane ora sangge beban, iki santai. Yo. Yen
sliramu citreng bareng saiki mukti ha mong dak siya marang aku Mbok yang rumangsa Nanti rumah sama Mas Morondono. nono dek nalika tak Gara-gara sare kuwi ngemakne tembang sing apik malah trenyuh-trenyuh kaya ngono. Ndak. Aku iki lho, malah ngemil malah kesereten ngene. Anggumun karo kowe ngemburu ngene gilingamu nggen weteng apa ora susah ya ngono. Masuk lagi. Iso masuk lagi. Mesakne ora iso lereng gilingane jero ya. Iya. Nek wesel lho jero. Ya ndak. Nyat bawane gandengane anu to. Jeneng kula. Pripun, Pak? Gandengane. Paketane napa senes? Mboten, Pak Jani. Oh, iki karyane sinten iki? Aduh, kirangan iki, Pak. Oh, rong prisa. Ya engko ditakokke karo anu ya Bu dosen. Nggih. Ah, Bu Muriah ngono. Karo apa Bu Beni ngono takokke iki karyane sinten. Dadi pamane dhewe memakai karya orang lain iki tegese bisa menghargai, menghormati. Kuwi karyane iki, ngoten nggih? Pak. Oh iya, ngono. Ayo, percaya apik tenan iki. Ayo. Suarane ya halus, nembang ya berkarakter, bocah ayu, putih. Aku ngemil. Lah ya ngumun kok. Jero ki ora kesel ya. Ayo. Uwange barang iki lho. Apa ono apa ya ora enak. Ayo. Ayo, sake ayo. Ben laran sik Mas ra ketang 10 menit ayo. Ya Nduk, jeneng kula diresapi ya Nduk Wanda. Ayo berkarakter, ayo sing apik. Ya. Nali
nonton budaya ngono kuwi. Nyenggaki ngono kuwi. Ah iya ter ya nggone kok ya pas, larase kok ya ra blero nggih. Menika Piyayi Waja Rayong nggih Pak jenengan nggih. Luar biasa Pak, Piyayi budaya ngono mbok usul teng Pak Lurah aja setahun pisan. Wayangane sasi pisan lho Pak. Sasi pisan ngono daleme Pak Lurah tulisi Lurah Sida Ludes ngono ora. Oh dana driya dana rasa ki ora lokak saya kebak kok. Iya Wanda. Iya. Alusan iki. Ayo, wah, sindene Arya to iki. Oh, wah wingi nyindene Arya. Ayo. Tanggal 18 ya melu Mas Arya neh. Wanda. Oh nggih, ya wis kono karo Nduk Umi. Golek ketoke Pak buka amplope kurang tambahi langsung ngono ya. Nggih. Jadi niku nggih niku wau makane wah support luar biasa kagem Nduk Umi niki sebagai generasi penerus Kota Ponorogo saged tepang Mas Yoyo kalian Mbak Siwis kula nderek bingah. Dadi ben pripun nggih iso ngangkat asmane Kota Rea Ponorogo. Oh nggih. Kula riyen nate ngawula ten mriki setunggal taun pinanggih Pak Bupati Nduk mulya gitu. Aja ngaku wong hebat lek ora kowe majukan kotamu sendiri. Ngoten. Ngoten. Dadi aja mengaku orang hebat yen sampean ora iso memajukan kotamu sendiri ngono ya. Nggih, leres. Leser. Nggih. Nggih niku wau. Riyen to mriki niku nggih kula sik pegawai honorer. Dadi niku gaji kula sesasi 70.000. Loh. Mesak ngene. Ya, mesak nih. Terus nyanyi niku dari hotel ke hotel. Loh. Penyanyi diskotik to sampean? Ora tegese dadi kula niku tumut grup band. Dadi setiap manten Chinese itu di hotel-hotel Hotel Merdeka, Hotel Bali niku kula tumut ngoten. Nggih mangan biaya mangan. Sakek ning ngate. Nekate ngoten niku. Mbak, tegese sampean rekasane jenengan biyen iki ngunduhe saiki. Amin pangestu. Katane yo mulya, kendaraane yo apik. Apik sampean karo mobil kuwi. Lah, jare sapa? Lah jejer nang kono, pah Mbak Lucy sangar mobile. Teko erek. Apik men. Mobil tanggane. Mak erek bae diesel ora. Nembang Mbak, yo Mbak. Nggih, monggo. Nggih. Nyuwun anu sing lagi hit tenggen Jawa Timur niku lak nika to. Apa? Ninggal katresnan ngene Mbak. Niku maca lho kuwi rotek apa? Mboten napa-napa. Mboten napa nggih. Ora masalah. Niku lagi hit teng Jawa Timur nggih. Ala jaranan. Jaranan niki pun trompete barang niki pun. Wis sekar gadung pisan ae. Sampai bawa aku malah diwarai tutik gak iso-iso. Ngene-ngene gak iso-iso aku. Lah mriku latar belakangnya penari kok. Lah nggih. Lah tak ubah ning ngene malah plok-plok ndak iso. Coba malah plak-plok wae lah wis. Mun aku ya. Lia pengen. Allah pada Jawa cikok bagi dua barang. Apa yo gelem kowe bojo siji bagi loro. Mangga. Nggih, langgam riyin ya, Mbak. Langgam riyin terus yang kedua lagi jaranan. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Jenengan buka celuk. Nangis, yo. Ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku.
nembang sinden Mbak Lucy ben joget. Terima kasih.